Kita goyang lagi. Kita goyang lagi. Dipacetake gong. Kok gong aku kok apa gong kok? Oh iya ayo truk. Sapa? Biham balane. Bakas sapa? Kok ngerti? Awong mata-mata. Toto kadul to. Kok nek nyeluki ki aja muni sisi ngono lho. Desi. Ora wis wae lagune, guys. Ya, Mas Biham lagunya dilanjutke apa diteruske? Lanjut mau terus. Oh, terus. Wis wis nglegewo. Lanjut terus. Di JPC. Ya ora DP dhisik. Ya. Ming 50 wes lo, ming 50 cemono. Ming 50 tuh.
wis toh. Toh, gantul toh. Sek, kayak ngetong duit kok arak digenepi. Nongkwah. Ya wis. Wis toh semono, ayo. Jangan-jangan kowe